KSH. Grupnya? Nggih, Pak. Grupnya apa? Rayon Kapuk, iya. Rayon? Rayon Kapuk, Mas. Selamat malam. Iki, oh iya, salaman semua no. Loh, sampean wis ulam salaman ae kok ya. Iki berarti pendekar. Juragan ayam. Mama Koyong Uki. ini lelakanku. Kegeden, kebak, isin aku ya. Wih gue aja, nek ngomong arep pendekar hati-hati lho. Oh nggih, ngapunten Pak E. Kaya ngene lelakonku. Saudara-saudaraku semuanya, ada asikan dari Kapuk Cengkareng. Bu selamat malam Bu selamat.
Ganti lagu enggak Bapak? Ganti lagu enggak? Oh ninggal katresnan. Oh nggih. Pak sinten menika? Pak Salim. Oh iya. Juragan. Pak Salim, Juragan. Sing diaturke Pakde Bagong Tiwul niku wau Bos Salim. Nggih. Kaya ngene lelengku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati Bapak sing ninggal katresnan, Mas. Mbak Eli maju. Salim. Bos Salim. Kang Mas dari BSHT. Ngersake napa mangke Kang Mas?
Bos Salim minta lagu dan Oh, Kang iya. Masnya mau nyanyi. Bosnya mau nyanyi, Bos Salim minta lagu. Monggo. Hah? Manis. Anjir. Oh manis. Oh, ternyata penggemarmu lho, Bu. Bukan. Bu Siti njaluke juga seniman ngrentengi lho, wedokan lho, Mas. Mas. Oh iya. Manis. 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 Monggo, Kang Mas. Mbok ngrentengi wedokan. Mas Priyo iki nggih penyanyi lho jenengane Penyanyi pripun, kok Pak, iki. ya? Lah, nggih. Biasa, MC ora payu. Dik Didit sehat. Wis ditunggu ning Malisus. Somben main bareng. Ayo Mbak Eli. Ayo, monggo Mas Priyo. Monggo dulurku rayon kapuk joget. Yuk. Wis to. Aja suwe-suwe Mas Iring. Pokoke Didit nakal sesuk gak dijak. Nah, Ini kabare Mbak Eli. pangestuni pun Mas. Alhamdulillah. Ayo dulurku dan kapuk. Ngapunten Mas e. Ini stilu. Yo spesial tembang buat kedua mempelai. Anjir. Semoga menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Rabbal. Ayo Mas Yong. Iki Mas Kasno lho Mbak Eli. Mereka Mas Kasno anjir sepedaaken. Monggo. Manis nduk Eli pancen manis Pancen tambah manis. manis yen ora seneng lamis
suwun Mbak Eli. Matur sembah nuwun. Go Mas. Nyanyi dhewe lho Mas. Coba sawangan Mas, ngarep burilan ngiringan. Anggonku dandan, apa tak ana sing kurang. Coba sawangan Mas, aku nunggu di medaan. Kene yo Kang Mas, kok isih seneng keluyuran. Sok gampang nasuti, kok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wis ra ana wong ayu dik, kejaba mung siramu. Mergo siramu paling istimewa hatiku. Loh, kok pulang ning karuan ning arepku jare tresno tenan senengan ning rentengi medoan ning arepku tresno tenan ning guri kurang karuan ning arepku jare tresno tenan senengan ning rentengi medoan. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji saya tenan Mas, aja seneng rentengi medoan. Bakal ayam tetep uripe nganggo bebrayan. Tarik terus sampai habis, sampai kantongnya bersih. Pak Slamet. Bojone ta iki? Bojone. Kok beda? Coba sawangan Mas, ngarep burilan ngiringan. Anggonku dandan, apa tak ana sing kurang. Coba sawangan Mas, anggoniku iki bedaan. Kene yo Kang Mas, kok isih seneng keluyuran. Sok gampang nasuti, kok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanyalah untuk dirimu. Wis ra ana wong liya dik, kejaba Ganti kene, ganti kene. siramu. Mergo siramu paling istimewa bagiku. Bilang sayang, ning guri
sing takon.